nang Surabaya yo gandrung karo dalang Purba ayo Mas ayo yo Mas kijing miring mirale ngulang-ulangan golek tancing perut batengan ayo yo ada to penake yo Pak ora patek penak tuwek ala penak sing dadi kentik-kentik Pak ora kentik-kentik ya ora apa-apa ayo Mas Gusti Allah nek abrak kaya ngono kali ning sapa Mas lentet ning sapa ayo Gusti Allah rapatan ning garute Mas tapekatan tak suruh ayo le note no ngetan bali ngulon Mas apa sejan ning lakon aja rewel kanggo ayo Mas kijing miring ayo Mas ganduti Mas waduh las ayo Mas kijing miring tinggal golek tanding kolane ayo Mas asik ser penake ya Pak ayo Mas kijing miring ayo le kentik kijing miring penake nek roser ngene iki lah jabang bayi aja temu anak putuku ala padune pengen dadak jabang bayi nek ora kentik-kentik ngono mbak ayo serem banget no kaya kok serem banget